Pokoknya lagi hutan-hutan kayak ini ki yo. Tak rekomendasi ki hotel sing nang Karanganyar yo. Iki hotel iki. So tak sepil ki sik nang lantai loro. Nang Gregor Karanganyar. Dadi view ini apik irap. Iki sik arep ngopi arep uduk-uduk ning kene. Gembar pol lagi. Ben setiap kamar saya naik kursine. Ayo, gagal. Ning jurune. Di kamare PW biang kena kasur empuk bawa TV nih weh lo TV nya smart TV wes enak AC nih wah guys apik banget ya ini enak kemari nih saat gantol-gantol kayak pakaian ini ada mirror yang pacarmu ya siapa kawasannya gede besok ini loh apik tenan ayo neng kamar mandi ini kamar mandi nih wah apik tenan toiletnya toilet duduk wes jelas enak water heater ya. Nah jadi ya wah aku kira ini karo balago sing mendo iki lho wah. Dadi sik wedi atus adem wis dadi apa banget. Ayo kayak digaske nginep ning Red Door Karanganyar ya.